Paron! Apa? Akhirnya apa? Makan manuk. Ayo kok pergi. Manuk putut. Lagi kok gak bisa mibur. Sikile teklem. Nggih to, Doi. Doi bapak nih, Bapak. Oh, iki beranak ini tulangnya. Wis lek kuwi. Ya yo iki kecil iki. Balik ning sane. Sing duwe apa ne? Oh, bajing iki. Bajing ndi? Ayo rene yo. Tak engkas ngono. Tak ilang. Cili. Iki lho cili. Tak enak ana kayang wis gak enak. Rasane sing gedhe. Sing gedhe yo. Tak ono. Yo jenenge jenenge Bron. Iya, Cok. Gak anak. Lha, lha kok anake piye? Lha wis kan lanang. Iya, Wi. Jika kok kondarar. Lah sing gedhe nah anak. Gak nak iki. Ya omongin kanca-kanca wen duwe wedhus. Wedhus? Iya. Iya. Sik. Ayo. Sik, mak ngene iki. Ayo, ayo. Pak, panganan panganan apa sih nang Indonesia anak-anak? Mesti tanjana. Hul. Bakso granat. Hul. Pernah ya? Bakso betul. Tul. Bakso mercon. Tul. Bakso mercon yang bakso granat gak pedoy. Ya. Urak. Ya. Loh, bakso granat kan? Jenis buah naga kambek buah naga. Nah, buah naga ya, Bang. Nah. Nah. Pi. Bau, Bak. Bau naga ini. Gak. Aku gak roh. Pengen roh. Pengen.